Tulung. Kok ora ana wong to ya iki? Dono ndi to iki? Kok do sepi banget iki nang ndi ya iki? Pak Lurah. Kok ngendi? Aku ki arep ngabari kowe mumpung ana wong iki. Piye? Ana apa? Dita bunuh diri nang sumur. Wah, tenane Pak Lurah ki ngomong. Tenan. Buktine apa Pak Lurah? Ngene tante, Piye? nang sumur mau Heeh. ana klambi, tas, Heeh. sepatu ndek Dita. Oh, tenan ku ndek juta tenan. Tenan. Nang klambi sumur kuwi. Klambi sumur? Heeh. Berarti ngene wae, Kang. Aku tak ngabari Sekar kowe ngomong kanca-kanca tangga teparo kene ya. Ya, wis ketemu wong diomongi kabeh. Yo. Tenan lho iki geger iki. Bang. Gawat. Gawat kepiye to? Aku ki lak diceritani karo Kardi, jarene Dita ki njegur sumur.